Lho nggih ngaturaken sugeng dalu sakderengipun tata cecara adicara kawitan menika kula pinanggihan malih kaliyan campur sareng Kalista badhe miwiti hiburan rumiyin mila mekaten para rawuh kakung mewah putri sampun rawuh daya-daya wonten ngarepipun Bapak ingkang kinurmatan Bapak Setu dalasan Ibu Suparami mugi tansah pinaringan karaharjan kawilujengan ingkang kawula suwun tinebihna kalis ing rupida lan sambikala tansah pikantuk rahayu. Monggo diajeng kartini kersane gayeng lien regeng-regeng alun-alun gobyok
Nulinggi daya sampun saged rawuh sedaya ngaturaken sugeng rawuh para tamu kakung Mewah Putri ing tansah satu bagemura ngaturaken sugeng dalu menika sakderengipun tata cara adicara kawetan tasih kula sarangan campur sari Kristen badhe ngaos pripun dhateng panjenengan sedaya mugi-mugi ing dalu punika tansah pinarikan kaharajan kalujengan tansah pikantuk ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Menangga kula pinangaten sarembit sampun mijil saking sasana palerman manjing sasana pahargyan mila mekaten adicara hiburan badhe kawula wiwiti menika.
Jek Setu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah nastainuhu wa nasta'inuhu firu wa a'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa mahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadar abduhu wa rasuluh liya nabi ya bada. Nuwun kawula kepareng matur aturaken sugeng dalu. Para bini sepuh sesepuh pepundhen sepuh ingkang agung ing mastuti pepuyaning kautaman ingkang tansah kawula pundi-pundi. Sadumateng para tamu kakung mewah putri ingkang tansah satu bagya mulya. Saya ngaturaken dumateng para alim ulama, hajah haji santriwan santriwati ingkang rinten kalan dalu ingkang tansah sumandhing kitabing suci ilahi ingkang tansah luring budi. Sadumateng para pangembating praja satriyaning negari. Sadumateng para muda werda ingkang tansah sinudarsana. Samalikat tur kunjuk dumateng panipun ingkang hamengku gati. Inggih menika Bapak ingkang kinurmatan inggih menika pepundhen kawula. Inggih menika Bapak Ibu, Bapak Setu Dalasan Ibu Suparmi. Monggo sareng-sareng kawula dherekaken kunjuk wonten ngarasanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang sampun napa keparing dumateng kawula sadaya ingkang sampun pikantuk hidayah, inayah, taufik sarta dumateng kita sami sehingga wonten ing rikalegan ing pahargyan punika saged makempal manunggal nyawiji cipta rasa miwah karsa wonten dalemipun Bapak ingkang kinurmatan pepundhen kawula Bapak Setu Dalasan Ibu Suparmi sak putrah sak kula wangsa. Nunggih menika nuhuni napa dados saturipun Bapak Setu Dalasan Ibu Suparmi inggih menika adicara inggih menika mahargya putranipun inggih menika Adimas Bagus Sengarsa inggih menika Dimas Pardi ingkang dhaup jinantu krama dumateng panjenenganipun Roro Ayu Anissa. Menika Dimas Pardi inggih menika putra ingkang bajeng ingkang anak yang pertama menika ipun wastani menika saking Bapak Setu Dalasan Ibu Suparmi. Nulingga ingkang dhaup dimanten Roro Ayu Anissa menika inggih putri pertama ugi saha putri ingkang bajeng menika saking panipun Bapak Yatiman Dalasan Ibu Suminisa Ibu Dalasan Ibu Sukinah. Monggo sareng-sareng selawat sarta salam kunjuk wonten ngarepipun junjungan Nabi besar Nabi Agung Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo sapatipun ingkang sak mangke benjang wonten yaumul kiamah. Allahumma amin. Nalika kula boten kathah ngaturaken sugeng rawuh para tamu ingkang sadu kawula bekteni. Kula tasih dipun paringi sihat walafiat boten wonten alangan sedaya punapa saged sak mangke badhe coslipur dumateng panjenengan sedaya. Hambuk pilih kula sak rombongan sak kru campur sari hanggadai kalepatan saka kerangan sokirang nuju prana sokirang samukawisipun kula tansah nyuwun agunging samudra
pangaksama ingkang agung. Nggih kula tansah ngaturaken matur suwun sanget. Kula sulih saira dhumateng panjenengan Bapak ingkang rematan menika Bapak Setu dalasan Ibu Suparmi. Ngaturaken matur suwun sanget kerawuhipun panjenengan daya. Mboten saged paring piwales napa kemawon amung tansah ngaturaken matur suwun sanget. Mugi-mugi amal kasanan panjenengan sedaya sak mangke dipun balas dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Inggih kula badhe caosalipun nganti wujud. Inggih menika 1 kalih 3 6 7 8 8 Sri Widyawati Sarati kula tepangaken 1 mbaka sawiji. Sampun marak sowan ngabrantara wonten pandaya badhe kawitan campur sari nyukalista ingkang dipun dukung video syuting Tresnio Production. Harganya murah, gambarnya cerah, harganya bening, warnanya bening, harganya miring. Langsung saja dihubungi Kalista, juga bisa langsung saja sama pimpinan video syuting Tresnio, ada langsung nomor WA-nya. Nulih badhe kala akan 1 mbaka sawiji urut ingkang mapan ongkos tunggal saking kiri atau sebelah kiri dari selatan. Ya, monggo jumeng nang jajeng latri jengkar saking sasana Palanggan. Nulingin kau ingkang dipun paringi asma Mbak Kartini ingkang mijil saking Sungguh Binasa. Gowa. Ya. Sepeda paring ngaturaken sugeng rawuh tamu ingkang tansah sadu bagya mulya. Sugeng rawuhipun panjenengan tansah kula matur sanget. Ambek bilih papan panggenan saudara niki kirang nuju pranosa kirang meranani penggalih sedaya. Hakula mawantu-wantu tansah nyuwun agunging samudra pangaksama ingkang agung. Nggih badhe matur suwun sanget mengke kula dume nggih. Ampun sing ngedo Mbak Eplek adat nang kene. Oh siap nggih kerati denge pun enten. Nggih matur semana. Ingkang angka kalih urut inggih menika Mbak Eplek adat Asukiem. Jumeneng Mbak. Pimpinan izin menika Mbak Asukem sampun marak sowan ngabyantara wonten ngarsa panjenengan inggih menika ingkang pun diwasani Eplek edit rupane ora memper ning goyange luar biasa. Goyange jebolke panggung iki agak goyang ning panggung. Lah iya urung goyang patah-patah ning iya. Lha sampun urut angka kalih ingkang angka 3. Kula turu jumeneng Mbok jengkar saking sasana Palanggan. Nuli nggih menika Roro Ayu. Artis tidak asing lagi. Asri Dwi Ayunda. Asri Cepena. Artis gawene meteng. Metang-meteng terus setahun manak pindul. Oh iya, memang kalau istri cantik begini. Iya. Betul. Oh hawane kemelon iya. Maksud tuh hawane kemelon jare. Mindilihir. Nah lihat sampun latu jengkar saking sasana Palanggan ingkang angka 3. Menika ingkang angka 1. Tidak asing lagi dari Kota Ngawi. Nah nggih Rigo Asahra. Penyanyi Alaska, penyanyi Alusta Pancal Mubal. Nah, goyangnya Bahinol, bodinya tinggi semampai, panjang bodinya. Ya. Nah niki tasih wonten angka 3 malih nggih menika. Artis baru. Stok lama tapi baru. Yaitu Endah Kumala Puspitasari jengkar saking sasana Palanggan. Monggo.
suwe metu kok kotak iki sing laris terus ya iki jan ora tau leren. Ini artis satu lagi sudah pensiun. Tapi muncul lagi. Katanya sudah tidak nyanyi. Saya bilang pret, nggak menyanyi. Tidak asing lagi yaitu Lina Pratiwi Mulyani Adiningsih ingkang pamungkas nggih matur sembah nuwun satunggal punika sawiji Sri Widyawati 6 penyanyi pitu sampun ngotaken marak sowan ngabiyantara dumateng panjenengan sedaya. Ambok bilih sak mangke kula caos lipur dumateng panjenengan sedaya. Ambok menawi kirang nuju prana kirang ndadosna penggalihipun panjenengan kula tansah mawantu-wantu nyuwun agunging samudra panca. Kita hambuka wiwaraning campursari kanthi donga Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi awal hingga akhir lekas ngantos pungkas tinebihna kalis ing rubeda lan sambikala. Mugi-mugi tansah pinaringan karaharjan kawilujengan karaharian. Mugi sak mangke saged lancar sedanipun. Allahumma amin amin ya rabbil alamin. Kalista kawitan badhe hambuka wiwarane campursari sumangga pepeling. Miknya sambung lagi Mas, selamat yang kabel bagian Sukino Wirawiri yo yasih mik mana mik kabel panjang satu yuk rayokane ditambah salat sunate yo ya sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar tawakal pasrah sing kumoso yen kepareng besok muka suwarga
asar salat sayek tingedoke tindak mungkar magrib lan isa jangkepin rayokane ditambah salat sunate minangka pamundhutipun ingkang hamenggo gati ingkang kangguan dalem langsung jago kluruk ya diaturke nggih para artis-artis para seniman para budaya selebeting rasuka kanthi rasuka tansah seserengan kalian campur sari nyu sekali monggo jago kluruk menangka menangkani pambudut saking ingkang kagungan dalem nggih menika Bobo Setu dalasan Ibu Suparmi nggih selamat datang sugeng rawuh saking Maros alhamdulillah sugeng rawuhipun alhamdulillah monggo atur lenggah ingkang sekeca mapan mangkinan wonten bajeng mriki cedhak penyanyine Pak De matur suwun alhamdulillah Mas Sugeng ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuhipun panjenengan ayo angger jeneng Sugeng iki gur slamet angger jeneng sugih nggih kosek tangane iki gorene oh Mas Martin ayo yo jago kluruk ayo joget kabeh get gayeng Sabile paling ngaturaken sugeng para tamu ingkang kasah satu kalebatan ngaturaken sugeng rawuh alhamdulillah panjenengan saged sowan wonten balepan Bapak ingkang rawatan inggih menika Bapak Setu Dalem Pami. Kula tansah ngaturaken matur sanget ingkang sampun dipun suni berkah donga pangestu. Mugi-mugi pinanganten salebet dados keluarga sakinah mawaddah warahmah.
Asale saka telo yen ramatuk ditekokne kanca. Nun nggih satunggal buka sawiji saged ngaturaken dhumateng panjenengan sedaya saged karo para rawuh, para kakung miwah putri ingkang tansah anggungging emas tuti pepoyan ingkang utamen ingkang tansah kula pundi-pundi kula tansah matur nuwun sanget sowan panjenengan sedaya. Nggih, kula namung sulih sarya dhumateng panjenenganipun Bapak Setu sak keluarga ngaturaken sugeng rawuh tansah matur suwun sanget krawuhipun panjenengan sedaya. Ambok pilih papan panggenan kirang merayu geni sedaharanipun kula sulih sarya dumateng Bapak Setu sak warga tansah nyuwun pangapunten ingkang kathah singkang agung. Gethuk monggo. Yo, asilole. Siap bosku, sudah. Yo. Yo.
monggo kula aturi lenggah sedanipun artis-artis biduanita luar biasa malam ini penyanyinya 7. Waduh duh. Alhamdulillah. Nuli nggih matur sembah nuwun ngaturaken sugeng rawuh para tamu. Mereka kanthi buka hembuka kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Mugi adicara wonten ing pahargyan menika purwa madya ngantos wusana lekas ngantos pungkas awal hingga akhir mboten wonten alangan satunggal punapa. Mugi-mugi tinebihna kalis ing rubeda lan sambikala tansah pikantuk pinaringan karahajan kawilujengan. Mugi kula panjenengan sami tampun wonten ing dalu punika paringi seger kewarasan nggih. Matur sembah nuwun menika sampun diaturaken setunggal pokok masjid menika kula aturi jumeneng setunggal rumiyin. Monggo Nduk. Kartini sik sing awake lemu. Nah, monggo ditrodok-trodok sepot. Badhe paros anu caos rencang saking perwakilan Maros napa pangkep napa pundirin napa sengel napa duet napa kuartet napa mono. Terus saged jinangka mengke monggo nyuwun rencang perwakilan saking Maros setunggal ngrencangi Mbak Kartini ayo. Saderengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo jumeneng setunggal ingkang saking Maros. Ini suatu penghormatan. Ya, gen kumanan gen kandum. Pundi ganingan kula pundi? Mengke niki tembe dipadoske rumiyin monggo. Keng Maros riyen keng tebih mengke langsung pangkep takalar. Nek mboten enten makili nggih piyambak riyin. Perwakilan saking Maros menika wau ngeten Mbak Kartini diaturke Mas Giyanto. Nggih, pripun? Ngersake caping gunung ya. Oh, nggih. Sing among rawuh gen semangat nggih. Ingkang wonten dapur Mbak Sutiem ngersake podang kuning. Oh, nggih. Diaturke monggo napa nek dereng rancani pun piyambak mboten napa-napa kersane gayeng lan regeng monggo. Niki langsung napa ngangge pun monggo campur sari kalista tidak pakai apa sembarang penting gayeng. Oh, pancal mubal kulak murah dol payu ndodok pateng kemrek ngadeg pateng kembrajek Al-Fatihah. Sugeng rawuh rombongan saking Bantaeng Mas Narno Pak Demardi. Nggih ngaturaken sugeng rawuh saking Bantaeng Roko Kang Mas Mardi ngaturaken sugeng rawuh. Ra inggih sugeng rawuhipun alhamdulillah nggih. Monggo mungkin direncangi deh ada Mbak Tini saiki midut-midut wah dodole ya rame alhamdulillah wis tuku ruko meneh menang-menang neng aku krungu ya aja nesunan ro bojo wae ora pareng nggih ndak dukani sibu aja ngomong ngono kuwi iya ora pareng nakal mboten pareng nakal. Kalau yo Sukiyem terus langsung goceki cagak. Nek Sukiyem kuwi mono wis wong rusak. Loh, mosok wis angel didandani. Mosok wis rusak. Rusake nggon ngendi? Rusak njaba jero. Lagune sing rusak. Oh, sing rusak Bang Jo. Kudu tanggung jawab iku. Iya, Pak. Oh, masih perawan to. Perawan apane? Oh iya. Kupinge. Oh iya monggo. Nek dereng enten sing rencange mungkin isih kesel. Monggo senggel riyin diaturke. Mawon mboten apa. Oh nggih, monggo tak kancani. Ngersake napa diajeng? Terus wau caping gunung. Oh dibawani. Caping gunung napa podang kuning? Podang kuning sik dijauh ketipunge anyar ditutuk. Aku tak njijal. Kendang miring kok. Oh kendang miring kok. Iki aku bar tuku DT Kanyar. Lah nggone parti agar tak jilih tak sewa ora entuk. Akhire aku tuku iki. Mau ya nawani. Nek nu ditilapot bener le aja entuk. Nek nu ning ya ora entuk wong go nyambut gawe dhewe ya pengen modal. Ketipeng kuwi kere-kere. Gaji full ning tuku ora kelakon. Pardi dodol pentol ning sukses alhamdulillah. Tepuk tangan Mas Pardi. Semangat. Aja peh dodol pentol semangate. Yo, diaturke podang kuning. Iya. Sing serete ireng kok silete ireng. Seret silite ireng. Ayo gayeng ke.
rusak tuku meneh alat gur jebol-jebol Ya le. tambah Yanto. Ya. Jen. Mengke Mas Yanto peparkiran monggo. Yo, asik. Cek satu. Monggo diajeng mriki. Cekek aja juga rawuh nggih, Mas Anto, Mas Handayani, Ketua Ngudilkun dan beserta jajarannya, pengurusnya juga bagian keuangan. Oke, yo. Asik. Esuk awan neng omah wis ora krasa. Piye Kang Mas? Keluyuran anggolek sing tak sayang. Apa yang ngono? Mubeng-mubeng mitir anggon aku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi mangga ya ya Memang yen nyandili okanya asik sugeng rawuh Mas Yatno monggo matur Mas Parlan monggo Kang Mas oh nggih saka mburi ayo Kang Mas Parlan monggo wis gayeng ya ini ya elok kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku kopi seret ireng tak sawang endah manis ibu bunga yang takon nyanding selera yo say goyang mbak Kati ha ho ah ho ha jangan duduk hati ya orang mendek goyang dong sansaya tetra tak asranani luting benda Yukalista monggo Mas Sarimin syukur enggak pimpinan Ijen Pak Muryadi dari kepolisian alhamdulillah hadir yuk joget yuk joget yuk joget yuk ya esok awan nang omah wis ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang mubeng-mubeng mitir anggon ku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi yo yo Mas Imlek monggo Mas Imlek sugeng rawuh monggo Mas elok kae tak suwun ambok aja ngece podang kuning agawe pikirku kumbing seret ireng tak suwun endah manis ibu bunga yang takon nyanding selera yo
matur sembah nuwun mengkanane menika wau pamudhut ingkang wonten dapur Ibu Sukiyem sampun kelaturaken. Monggo perwakilan saking Goa jumeneng napa saking Takalar. Mungkin kula mboten tepang, mboten saged kula sebut setunggal mboko sawiji langsung jumeneng mawon. Monggo perwakilan saking pundi mriki. Mboten napa-napa langsung mawon kalista untuk panjenengan semua. Yang menyumbang lagu dandut apa ndak apa-apa langsung. Tidak dipatok pakem pakai halus ndak. Yang lain perwakilan pimpinan izin Pak Muryadi, biasanya lagunya Obi Mesak. Siap? Monggo ayo. Aduh polisi kok isinan nih piye? Wah, tak tunda satu periode pangkatmu. Yang lain perwakilan saking pundi mriki, monggo. Saking Pangkep wonten. Gayeng ke mboten napa-napa. Dereng wonten, oh jeh adem iki wah. Sakniki Mas Cimblek, wah pundi Mas Cimblek. Oh, sampean ayo jumeneng iki ketiban sampur. Suara ketemu dulurku lanang alhamdulillah. Sehat-sehat nggih? Sehat nggih? Alhamdulillah. Dulur lanang iki yo dicampur sari iki. Jenenge napa Mas campur sarine Mas jenengan? Hah? Jembrak musik udu ngapusi. Jembrak musik wis klebu nggon YouTube. Oh yang jadi jauh pare-pare ya sebentar habis ini sabar nyebar godong koro sabar sauntoro nyebar godong kawrawis sabar sakwentawis pokoknya wong sabar disayang Tuhan nek marah-marah terus cepet tuwek ora pareng ndak dukani sibu monggo sepeda malih ngaturaken sugeng para tamu ingkang tansah satu bahagia mulo menika matur sembah nuwun ingkang sampun paring berkah donga pangestu dumateng panjenengan Bapak Setu darasan Ibu Suparmi mugi rawuhipun panjenengan tansah pinaringan karajan kawlujengan tinebihna kalis ing rupidalan sampai kala tansah rahayu rahayu rahayu. Iya. Niki matur sembah suwun Bapak MC ingkang sampun maring wedal. Nun nggih saderengipun badhe nderek donga pamuji warga Mas Setu Ibu Parmi kang dalu punika tasakuran ngunduh mantu. Mugia temanten kakalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbil alamin. Rokok Kang Mas Sesna tambah gantengnya dulurku lanang. Tambah lemune kang iki dite ya kantel iki. Matur sembah nuwun ngurung-ngurung arep disawer. Mboten sah nek mboten perkewuh. Monggo Mbak Lina. Mbak Lina, niki bar pensiun Mas, tapi dapat panggilan dari pusat lagi. Ora pareng pensiun kembali lagi. Gosipe lawang ije ayune kaya ngene kok arep pensiun. Kecuali nek wis tuwek kempot ra payu lah kuwi agak leren. Lah wong ije angger wong ije nyawang we aku dhewe angger nyawang we jan maknyus. Tarik sis semongko. Nggih samangke tamu saking pare-pare Mas Gembleh kali Mas Gondrong. Saderengipun dalam ngaturaken wilujeng dalu para tamu Bapak Ibu sedanipun ya Allah Mas untung yo Mas Tamune biyu jan tamune bengi iki Mas Setu iki sing mbok guwakne dhuwur ngendhengke apa Mas penangkal rahasia nggih wilujeng sedanipun monggo Mas.
sewu saya ngalem nempel ning dadaku Jan Ra umum, Mas. nah iya tamune akeh tur ya kepenak karo penak bengi iki Kalista mangga Lah golek dino ya pas ketoke, Mas. nggih kok suasanane ya cerah mangga Pak yuk Kok aku takok. nggih Takok ning maksudku dinane ning golek ning endi. Arep tak anut pokoke. nggih mugi pikantuk berkah Amin. Oh iya, aku kemarin Mbak bisa datang kok. Selamat menempuh hidup yang baru ya Mas Mardi, Mbak Nggih, Mbak. Nisa. Nggih. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin Masuk ya Mas. nggih mangga dilajeng nggih Selalu sayang, duh sayang, sayang, sayang. Aku kan nandang asmara. Jroning batin montang manting, mangsa malang besoin rak lakonnya anding. Yo Oke masih bersama New Kalista Hey. Fotomu sing nang HP ku wong ayu sawang rinten ladalu andeng-andeng nang pilingan dipandang so ayo tambah kelingan yeah. Selamat datang KPP Aku rindu nyawang fotomu nambahi kangenku tak sawang ambal ping sewu saya ngalem nempel ning dadaku ya selamat datang keluarga KPB Jan kompak selalu Miras ya Mas. lagi Salam satu aji, kelet sak lawase. KPB paling ke depan. Oke bro. mangga Selalu eh. sayang, aduh sayang, sayang, sayang. Aku kan nandang asmara. Jroning batin montang manting, mangsa malang besoin rak lakonnya anding. matur suwun Mbak Lina Mas. Nuli nggih nimbalatur menika kagem anggota KPPN monggo kawula aturi foto-foto pangeston sak mangke kangge kenang-kenangan saya dipun abadikan untuk selamanya. Dek Pardi ningkah satu kali untuk selamanya. Hanya mautlah yang bisa memisahkan. Oh iya, kowe melu iki ya anggota iki. Anggota KPB paling mental dhewe ya. Kok ngarep dhewe kuwi ora katokan kuwi. Nggih sepeda paling ngaturaken sugeng para tamu ingkang tansah sadu kula bekteni. Nun nggih kula tansah matur sungut kerawuhipun panjenengan
hamba bilih ingkang kagungan dalem kirang lujuk prana sagerang meranani penggalih panjang daya tansah wantu yun agunging samudra pangaksama kakung. Nggih nimbal atur dumateng pepundhen kawula menika ingkang saking ujung Bandang Baru menika wonten malih menika monggo Kang Mas Roko Kang Mas Yainuri Nur Yanto ya. Tatri jumeneng menika garwane wong liya pamudhut saking Kadang Dimas Margono plus ayam di pasar penampu plus gilingan. Terima kasih sawarannya. Garwane wong liya sak mangke menika saking pare-pare nggih siap-siap. 1, 2, 3 ekspresinya yang bagus, ekspresi bebas ya. Yang lain dari kru lain dipersilahkan mau berfoto untuk sebagai dokumentasi kenang-kenangan ya. Alhamdulillah tamune iki agek bengi urung awan padahal undangane acarane awan nanging wong masetu ki ya sering tek cemplang ini apa iki kobong iki. Aduh, rusak nih alatku. Wes bareng dadake 3.600.000 kendange iki apa meneh. Sebagiane ra misra rusak wae. Sajane senek jane. Sik ya sabar nggih. Sik bong rusak iki. Ora rusak alhamdulillah. Iki agak nipis ekonomi nih ya. Bar pandemi Covid enek mamak mikron, enek tante mikron, enek mbak yu mikron, enek cemplon. Mumet dicampur sari remuk. Ora gur campur sari tok penyanyine. Tukang keyboard ya kena, tukang ketipung ya bongko sisan. Pokoknya wis remuk-remukan sing penting selamat sehat. Mugi-mugi Gusti Allah maringi kesehatan dumateng kita sami sehingga kula panjenengan sami tansah pikantuk kawilujengan. Nggih, niku ming panyuwun kawula mboten saged paring napa-napa hamung pangestu kemawon. Pundi Roko Kang Mas Turyanto? Mpun mangga. Garwane wong liya digarap, Bung. Gen gayeng. Hah? Oh bisa tresno, oh nggih monggo. Ya. Iki yo mudin tapi yo seneng kumpul-kumpul alhamdulillah pokok iso ngumpuli mula tak dadekke tak pilih iki iso ngrembaka nggih rak mekaten Pak Mudin nggih. Monggo Roko Kang Mas. Nggih. Sembah nuwun Bapak MC tan kantun dumateng Bapak Setu nderek mangayu bagya anggenipun ngawontenaken hadicara ngunduh temanten. Mugi wiwitan ngantos mungkasan mikantuk ridhanipun Allah. Dimas Pardi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin.
sangga jebul tresnamu ngemu iso yen wis pinesti sliramu kebacut tak tresnani mung nyatane sliramu ora bisa tahan tepi pungkasane tak trimo lelakonku nadyan beri jroning atiku muga Gusti paringa pepadang kabeh lelakon urip iki Kalista musik Krisno Studio sumuruping surya wayah sore mendung katon lelimengan koyong barengi atiku krasa gelo tembang tresnaku ilang muspra opo pancen lelegan urip iki sliramu nyakiti atiku pancen abot lelakon sing tak sangga jebul tresnamu ngemu iso opo pancen wis dinesti sliramu kebacut tak tresnani ning nyatane sliramu ora bisa tahan tepi Oh enggak, luar biasa biasa di luar. pungkasane lelakon urip iki nadyan beri jroning atiku muga Gusti paringa pepadang kabeh lelakon urip iki Bandut Pak MC Monggo tantu alit Kang Mas Roko Turyanto aturaken garwane wong liya. Mengke Mas Yanto kula paringi danduk. Pokoke nek Mas Yanto tak aturi dandut engko wis gelem goyang. Sedikit Kas, yen rada anget. Lha nggih sepeda malih ngaturaken sugeng para tamu, monggo klaturi lenggah wonten ing rekalenggan menika. Mugi-mugi saged kangge jampi saya lalagon punika. Mengke sauntawis menika Mas Gembleh saking pare-pare nggih, siap-siap monggo jumeneng cengkar saking sasana palenggahan. Ayo garwane wong liya.
sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa Gustiku lo nyuwun ngapura wong ayu sing tak tresnani arena wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali wong sliramu pepusane ati nadyan sepisan ketemu nanging gede ne rasa tresnaku rino wengi tansah nunggu ngarep-ngarep sok kapan balemu sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging atiku mbok gawe gelo neng opo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku keronta-ronta Gustiku lo nyuwun ngapura Ya. nuwun matur nuwun Pak Lho nggih matur sembah nuwun dumateng panjenenganipun Bapak ingkang kirunatan inggih menika pupunden kawula Bapak Turyanto sampun ngaturaken gending-gending mugi-mugi kangget kangge jam pisah wonten ing ngrip palenggan ing pahargyan punika. Lho nggih nimbali atur saking tamu pare-pare kula tuwi jumeneng jengkar saking sasana palenggan inggih menika Dimas Gendeh lan ugi Gondrong sumangga disepot wong sing pok saking pare-pare masuk langsung takalar bantaeng maros saya ucapkan banyak-banyak terima kasih atas kehadiran panjenengan semua yang sudah memberi berkah doa dan restu kepada kedua mempelai insya Allah menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah Allahumma amin. Monggo Mas Gembleh niki vitamin enten 7 Mas Gembleh. Vitamin A, B, C, D, E, F, G. Nek ngomah kuru jiku sing lemu neng kene. Kuwi mikir dicekel. Nek ngomah lemu golek sing kuru. Sing penting aja digawa bali. Nggih. Maros mengke sekedap nggih tetep kula timbali sabar. Urut setunggal buku sawiji. Tetep mengke kula aturi sedaya ngantos jam 2. Ya alhamdulillah ketiban sampun. Nggih. Ngapunten Pak Setu. Nggih Pak Setu. Raketan sak pupuh. Oh nggih, monggo. Monggo direncangi. Sinten? Bunda. Bunda Kartini. Allah. Senengamu dak ya sing lemu. Mboten sing nom-nom pun kulino. Oh, nom-nom kulino padha karo aku ya. STW setengah Mbak tuwa Lina, ning monggo. nah, ngerti dhewe iya. Monggo diajeng Kartini. Wah, ki saya suwe ya malah ketok saya ayu. Ora ndedit receh ya monggo diasta miki. Napa Mas? Nggih, monggo.
Nggih, sang mantuk. Alhamdulillah pangestune dulur-dulur sedanten. Nggih ngeten iki. Dereng sehat total tapi nggih berusaha untuk sehat. Insyaallah. Amin. Napa niki? Senajan to ora misra tandha mata sing tak tampa senajan amung sepele ngelingake kabeh lelebete Mas Pur sugeng rawuh Mas Pur nggih. Mriki Mas Pur lenggah mriki. Mengke langsung Mas Antren Cinta. Oh nggih monggo. Mas Basir sugeng dalu nggih. Tanda mata mertanggane Mas Nardi sugeng rawuh nggih. Monggo. Tresno Ketua KKJA sudah hadir. najan mongsa gawe gelo ning nyatane Mengkatoni mata. Hae. anu Pripun, Mas? rong taun ora nyekel mik Rong tahun tenan tapi sehat alhamdulillah Mas Kim. tenaga ringkeh Dongaku diparengke Alon-alon dikabulke. ya, Mas. Alon-alon. tipis-tipis mawon Tipis-tipis nggih. Aja kandel-kandel. Nggih aja kandel. sementing kelakon nggih Sing Pak penting kelakon. Iya. Beda karo Bangjo, kono Nggih. iso kandel-kandel. Wah, gaspol niku Gaspul rempul. tenan pokoke ra umum horek Pokoke kantek ra tekan umum. ngendi ya ya alah yung Yo, alah yung. Yo. Yuk Kalista. Yo Kalista. Ayo yo. sugeng rawuh Pak Demardi Mbak Taeng mampir teng Pare Ayo. Yo. Ya. Coket. Ya. senajan to ora misra tandha mata sing tak tampa senajan
ngelingake kabeh lelebete tondo mata mertandane ati tresno najan awe gelo ning nyatane mung katone mengke bar kula beto rencang saking pare-pare. Oh nggih, nggih. Pak De Gondrong turune kan penyanyi kan ngadeg danten. Oh nggih. Ajeng disawer. Arep disawer. Alhamdulillah. Nggih. Pesen kali kula wau. Oh nggih, matur sembah nuwun. Sak derenge mawon. Nggih, matur suwun Mas Gondrong ki rezekine akeh tak dongake Mas Gondrong nggih. Muga-muga diparingi seger warasan sehat walafiat. Amin. Murah rezeki. Amin. Monggo telaske rencange kathah. Oh nggih. Tak simpen Nuli nggih Mas Gembleh. Omike mati-mati Mas Gembleh. Nggih matur sembah nuwun wedalipun kagem Mas penganten dan Mbak penganten mugi-mugi samawa. Amin. Dugi nenek-nenek kakek-kakek nggih. Amin. Pokoke dados ngantek kaya nini lan mintuna ngono kae lho. Sampai retungan nggih. Nuli nggih matur suwun perwakilan saking pare-pare. Niki nimbali atur menika lajeng kewala suwanipun panjenenganipun iki jek enom apa wis sepuh piyayine Mas Gondrong iki. Oh nek jek enom tak aturi Dimas ya. Monggo Adimas Gondrong kula aturi jumeneng jengkar saking sasana panenggahan tumuli ngaturaken samekta ing gati sawigi ing diri kula aturi jumeneng nuwun pareng matur suwun. Monggo iki artise kon jumeneng kabeh. Aja gur dundan-dandan wae ora kanggo. Nggih? Heeh. Sukiyem gur dundan-dandan wae. Wah. Angger rondo. Ini pengumuman promosi bagi orang penjual bakso yang sudah punya pangkalan. Mbak Sukiyem janda. Tapi maunya yang sudah mangkal, Mas. Nek idri urung gelem. 2 kilo jari jik sepi. Rapopo yem kowe kene rezekimu iso akeh. Enek kene 3 wulan ya iso mipik. Iso kirim. Montore ya anyar bit, gerobak cilok siap. Wis ndek anggota KPB kuat isan yem kowe. Monggo Mas Gondrong kon iki piyane. Matur suwun Mas. Kula nyuwun gunganipun Ibu Kartini. Semoga itu. Mboten jumeneng sedaya Kang Mas. Mengke mawon nggih. Kartini iki agak laris ya, alhamdulillah. Saiki ya kaya denok ngene. Bodine kaya tenggok jembrak. Dijumbuhke swasana, Mas. Ya. Meku mati meneh. Sik dandani sabar nganggo iki, Nduk. Aja ngalamun, Mas. Najan tenggok jebrak sing ora penak kok. Oh iya. Kaya tenggok jebrak ya. Ayo sing penak ya sing jebrak. Aja ngalamun. Oh iya, sing penak sing kaya jembrak. Pun kabare Pak De. Nggih, monggo. Alhamdulillah saya ini, Mas. Nah niku lho, sedulur jenengan mriku. Nangge sauntawi menika KPB nggih siap jumeneng Mbak Maya kalian Mbak Eplek Edut menangke diaturke lagune KPB
APBN. Batik net. Ojo ngalamun. Iki wis penak mikir Mbak Iki Tini. ya penak, Oh kuwi ya Mas. penak. Apa Kalistai kok diragati jan tenan iki ya. jan percaya, Senajan ya jan- gur tanggapan pekpuk ning ya alate ya didandani sing apik. Najan tanggapan Ah, ah. tambel terus jan Iya wani ya ora ragat. apa-apa wani ragat. Kawan Kalista nyeluk aku. untuk semuanya. Iya iya. Pakin tak kirim. Tarik sih. Semongko. Yo. Ya, ya. Male batik netramu Katya kencana binamar Nasari nengko ageman Pindo cangkir gading kuning Ayo nih mas Bos musikane tiang ojon agawe kucimon rino wengi mung kayun-yun lan kendat amin jur ngalamun wong ayu Sikaran ning rasa kang sejati Kang tumurun satelenging kalbu sanubari Sugeng rawuh rombongan saking Limbung. urip ngumbar rasane katresnan ayo ya ya Tuli wis beda pada ngaturaken sugeng para tamu. Ingkang tansah sadaya Yo, monggo. yo, Latur yo. nggih sekeso. Sing nampi dahar saono. Ya. Male batik netramu Katya kencana binambar Nasari nengko ageman Pindo cengkir gading kuning
nih Mas ditelasaken. Keparingipun Ma MC Nggih, monggo tanduk alit. kaparingan tanduk Gayeng panandang tenan Mas. suarane Mas Gondrong. Alhamdulillah sawarane 100.000. Panandang. Nggih. Menika siap-siap perwakilan saking KPB. Nggih, kula aturi jumeneng. Panandang. Pengumuman sawaran sudah dapat 1.150.000. Sebagian nanti dibagikan fakir miskin, yatim piatu dan dibagikan para artis dan pemainnya. Alhamdulillah tambah lagi 100.000 lagi. Berarti dapat 1.150.000 tambah 100 1.250.000. Lemah-lemah teles sing kuasa sing bales. Lemu ngitungi jane pinter ora to, Bos? Aku matematika oleh 8. 1 juta kok 100 200 1.150.000 tambah. Yuk. Sirine